Kowe dewa, Mbah? Ya ulun dewa. Sapa? Ya Madipati ya aku iki. Yen kowe dewa tak takoni sapa pakku, sapa buku. Ayo, ngaku kok. Ngerti apa ora? Yen kowe ora ngerti sapa mbokku, sapa pakku, oh kelakon tak cemplungke nang neraka jahanam kowe. Dapurmu neraka iki kuncine sing gawa aku, goblok iki. Lho, kuncine iki sing gawa aku. Oh kowe to? Iya. Lah kowe ngerti apa ora pakku buku? Lah kowe kuwi dlondonge sapa? Dlondong dasmu kuwi. Astaga. Wah. Piye? Ora neng sing ngerti kabeh iki, Kak. Dewa-dewa ora ngerti kabeh. Kae ijek eneng dewane kae. Takoni sisan. Ning ya kuwi aku meling aja ngomong-ngomong nek sing ngakon aku, ngono ya. Lah kakek Semar. Aku tak delik sing neng burimu kene, ngono. Aku nek nganti konangan kakek malu ngono. Kakek Semar delik? Iya, wis ngono, takoni ngono. Ya, tak takonane kek. Mandeng. Dalah. Sopo iki? Bambang Wisanggeni, kowe sapa? Aku Ulun Bathara Sambu. Kowe gawe geger ngerusak kayangan golek apa? Ya, yen kowe dewa tak takoni, kowe ra gelem ngaku sapa sing ngukir jiwa ragaku, sapa wong tuaku lanang, sapa ibuku, mesti kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Wah, keparat. Yo, ayo gage ngaku kok. Kandakno aja etok-etok ora weruh kowe. Kowe rene sing ngakon sapa? Aku rene sing ngakon kakek Aja omong-omong sing ngakon aku. Sing ngakon sapa? Ora enek sing ngakon. Lah kuwi mburimu kok genduk-genduk kuwi mau apa? Genah luwak ngono nek. Oh, lambene bae kok dikarake luwak, lah bocok ngasura. Iki bae dhewe kok dikarake luwak. Aja omong-omong sing ngakon aku. Kowe rene sing ngakon sapa? Ora enek sing ngakon aku dhewe. Ayo, kowe ngerti pakku mbokku apa ora? Lah kedrawasan iki. Weling riti barang ora. Kowe iki aja omong-omong nek sing ngakon aku. Jaluk ngapura ya, Kek. Lah ora ngerti kabeh iki Kek, aku lali iki mau. Kae sawangen kae. Kae jek enek dewa sing tangane papat ke sisan takonono. Dewa sing tangane papat. Ya. Kae ratuning dewa kae. Kae ya dijotosi sisan kae. Ya Jatasana sisan kae. Kae ratune dewa kae Jatasana. Lah aku engko nek kualat piye kae? Ora bakal kualat. Enek Semar kok kualat. Ning ya kuwi aja omong-omong sing ngakon aku. Lah engko nek ditakoni sing ngakon sapa ngono piye kae? Ngomongo sing ngakon Mbah Ngrancang ngono ya. Mbah Ngrancang? Iya. Dewa sing tangane papat Jata sisisan. Ya, Jatasana sisan. Ya, mangkat kae.